saking para luhur supaya urip bebrayan tansah pinaringan berkah slamet lan tentrem lan rahayu ngono. Banjur gunane utawa ancase spiritual siji ngaturake panuwun dumateng Gusti Allah kang wis maringi rejeki panen lan kamulyaning urip, kang angka loro nyuwun pangayoman katentreman lan adoh saka bebaya pageblok musibah lan liya-liyane. Oh ngono. Dene kaping telune ngresiki batin lan lingkungan simbolis nyuwun resik saka dosa. Saka pikir lan ati sing ala sarta mbangun kesucening uriping pribadi ngono. Kaping 4 dadi pengeling-eling marang leluhur ngurmati roh para leluhur sing diyakini tetep ngrewangi lan ngreksa papan ngono. Kaping 5 ngukuhake hubungan spiritual antarane manungsa alam lan Gusti, ngelingake menawa urip kudu tansah selaras karo sesama, karo alam lan karo Gusti kang murbeng dumadi. Mula bersih desa iku ora ngemungake adat nanging sarana spiritual kanggo nyawiji marang Sang Pencipta, leluhur lan sesami kanthi rasa tulus, ikhlas lan andhap asor. Oh ngono. Mula kang saka iku anggoning para warga ing laladan ngledok segaran Belanggu Klaten anggone wis manunggal rasane, manunggal penggaliane, manunggal krentek lan atine lumaku ngadani ya kuwi bersih desa ngono. Pendak taun mesti gelar wayang kulit nduk ngono. Kuwi jaman bingek ngono. Udakara aku sowan mrene wis kaping 4 iki ngono. Ya saka kasok katresnaning para warga neladan ngledok segaran Delanggu marang aku lan kowe sumrambah anak-anakmu Sanggar Seni Ratu Mayang ngono. Nyatane wis kaping 4 aku marak sowan mrene ngono. Iki pengangkahe para warga, aku karo kowe arep bingung ngantek tuwek ngono. Oh iya, heeh. Lan uga nduk apa rikala semana aku karawuhan ya kuwi minangka dadi badal wakiling para warga ing laladan ngledok segaran Belanggu kene, panjenengane ya kuwi wong tuamu dhewe Bapak Sukadi SPD ngono. Rawuh ana gubuke awake dhewe kadherekake panjenengane Bapak Pratama, Bapak Muhdiyana, Bapak Wahyudi, Bapak Haryanto, Bapak Sri Widodo ngono. Karo panjenengane Bapak Panudya lan uga Bapak Biko Muladi lan uga mbahmu Anut. Mbah Panut ya kersa rawuh, heeh. Wah, keroyo-royo rawuh ana gubuke awake dhewe. Delalah nduk, delalah piye? Ora kepethuk karo aku mergo aku lagi sowan ana ing dalem timasan anggone dulurku tuwa panjenengane Raka Mas Bayu Aji sekeluarga mengeti kawan dosa dintene kundure sawarga panjenengane wong tuaku dhewe panjenengane Bapak Haji Anom Surata ngono. Rikala semana rawuh ana gubuke awake dhewe, Bapak Sukadi, Bapak Pratono, Bapak Muhdiyana, Bapak Wahyudi, Bapak Haryanto, Bapak Widodo, Bapak Panudya, Bapak Muladi. Oh ngono. Kuwi minangka dadi badal wakiling para warga ing laladan ngledok segaran kene iki ngono. Heeh. Paring dawuh nyang aku karo kowe nanging lantaran bojomu. Oh ngono. Heeh. Rawuh ana gubuke dhewe dasare no manjung ya pas gemis riwis-riwis arep digaweke unjukan iki Mbah Pan. Wis rasah. Aku ora kepethuk karo dalang iki aku. Aku rada kecewa aku. Oh ngono. Mbahmu Panut. Wah, kasok katresnane karo aku kowe ngono. Saya maneh Masmu Wahyudi karo Pakmu Gedhe Sukadi SPD iki wah. Oh ngono. Wah. Paring dawuh lewat telepon yang aku kowe ngono. Seperlu para warga ngadani bersih desa kaya pendak tahun-tahun kawuri aku karo kowe kang pinercaya gelar budaya wayang kulit meneh ngono. Sembah nuwun nyatane kalis ing Rubeda tan ana alangan sawiji apa Sanggar Seni Ratu Mayang komplit-plit. Ya ana pesinden siji loro sing ora iso kepareng rawuh mergo sowan mergo ya suasana iki lagi riyaya ngono. Lan uga pengrawitku raketang sak prosepirane ya durung kumpul karo Sanggar Seni Ratu Mayang mergo ya situasi dan kondisi isih ngadani riyaya ngono. Lan uga nduk